Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Yusuf ayat 70. Falamma jahazahum bijazim ja'ala siqayata fi rakhli akhi. Falamma jahazahum bijahazihim ja'ala as-siqayata fi rahli akhi. Summa adzana mu'adzinun ayyatuhal 'iru innakum lasarikun. Summa adzana mu'adzinun ayyatuhal 'iru innakum lasarikun. Qalu wa qabalu alaihim madza tafqitun. Qalu wa aqbalu 'alaihim madza tafqidun. Qalu nafqitu suwa'al maliki waliman ja'a bihim luba'ir. Qalu nafqidu suwa'al maliki wa liman ja'a bihim wa'ir. Waliman ja'a bihim luba'ir wa nabi za'im. Wa liman ja'a bihim wa'ir wa nabi za'im. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhuma nasina wa 'alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Falamma mongko
jahazahum apa ayat sakasanga walamma jahazahum ayat sakasanga apa nakerake ngokake bijazim lawan takerane wae jala jajaki sapa Yusuf asikayata ing takeran jadi sikayata iku takeran terbuat dari emas. Nek mbiyen nek desa nek naker beras nggih bathok. Bathok iku dijikuk klopone terus bathok iku wutuh. Biasane nek desa ngaran sakati. Lah iki sikayata iki takeran tapi terbuat dari emas. Apa takerane kok emas? Mergo sing ditaker iku barang sing berharga. Barang yang mulia. Gak sembarangan. Fi rakhli akhihi fi ing dalam rakhli akhihi karungi dulure Yusuf. Sapa dulure? Dun Yamin. Summa adzana nuli adzan apa adzan? Oh. Adzan kau udun apa udun iku? Kuping. Udunun. Summa adzana nuli nyeluk. Bengok. Oi. Sapa? Muadzinun cak. Muadzin iku wonge. Adzana iku penggaweane adzan jarane muadzin. Adzana iku bengok, muadzinun wong kang bengok. Ayatul ir. Hei. Rombongan unta. Blek. Innakum stone sira kabeh iku lasarikuna. Asal kata saroko. Saroko ya seribu. Mulai dari surat Al-Maidah pira 38. Asariku wasarikatu faqatau aydiyahuma. Apa sarik? La sariku ya sarik hina yasriku wa huwa mukmin. Sariko apa? Nyolong, maling, ya siji karo ngentit. Palamma jahazahum semangsa nakerake sapa Yusuf ing wake bijazim lan takrane wake bagiane wake jalan jajake sapa Yusuf asikayata ing takran firah kli akhihi ing dalem karunge dulure summa nuli adana bengo-bengo sama adunun wong kang bengo-bengo ayatul iri rombongan unta innakum jenis sira kabeh kula sarikuna yakti wong kang nyolong.
Dadi bapake Nabi Yusuf sapa? Nabi Yakub pesenang anak-anak enak. Meneh-meneh nek blonjo maneh, nempur maneh aja mlebu teko lawang siji. Wadkhulu min babin mutafar rika mlebu saka lawang sing pisah-pisah. Iku ya usahane Nabi Yusuf. Sapa Nabi Yakub. Ngene iku ya wis usahae Nabi Yakub. Soal hasil tawakal nang Allah. Bareng wong akeh mlebu Nabi Yusuf. Dulure diparahi dhisik kenye-kenye. Pirang tahun sampean wis gak ketemu karo aku, kangen-kangenan. Akhirnya dijamu, dijak nanggone tempat pribadi, nanggone vilae. Lah dulur-dulure ya sibuk karo takrane wong akeh. Wis ngene ya, wis aja sampean kok aja putus asa, apa ae sing dilakoni dening wong berarti Nabi Yusuf sudah menyiapkan skenario ya apa supaya dulure iku kari. Nah, dene bareng ditakerno kabeh. Terus ana wong sing bengok-bengok, "Woi, onta-onta, gerombongane unta. Ana sing nyolong ya." Yoi. Jadi sakwise kebutuhane wis cukup, rombongan unta kate mulih. Kalu ngucap sapa akeh wa akbalu lan madhep sapa akeh alaihi ngatasi wong akeh. Akhire dulur-dulure ya madhep Mada utai apa? Tafkidun. Kailangan sira. Lah sampean kelangan apa? Kok sampean nuduh aku nyolong iku? Kalau ngucap sewake nafkidu. Kelangan kita soal Malik ing pialane raja. Soal Malik, soal iku tempat minum, piala. Soal Maliki apa mang? Pialane raja. Waliman lan sapane wong kanggone wong. Ja'a kelawan teka sapa wong bi kelawan suwak. Kelawan apa mang? Piala. Himlu ba'irin momot unta momot momotane unta. Aku coba ndak tok lho ya nuduh tok gorong ana bukti. Wa ana utai ingsun bi kelawan ma iku zaimun nyono iki hanya apa prasangka. Mulane sampean tau maca Quran. Ana tersangka, ana terdakwa, ana tertuduh, ana terlapor. Iku istilah-istilah ngene iku terlapor berarti wong sing apa? Dilaporno, tertuduh sik dituduh. Terdakwa sik durung. Nah, terpidana iki wis positif. Iku istilah wa ini lagu wa ana bi zaim aku sik nyono tok iki sian durung nuduh, durung nentokno. Mulane ya istilahnya kepolisian itu praduga tak bersalah.
Jadi aku diselidiki dhisik gak kena moro dituduh pasti kamu. Baru dijelentrena lho. Tibake tutuk. Kadang-kadang wis kesewen jarine polisi, mulai tuduh wong apik-apik dituduh. Pirang-pirang kasus ngono iku. Dadi ana wong wedok bengi-bengi mlaku terus dijaring karo Satpol PP. Katut karo PSK iku. Padahal gak termasuk PSK. Dikon nang kantor Satpol PP, ketuae Kak Satpol PP ndelok wong wedok kok ayu. Dimbat dewi padahal iku mang ibu rumah tangga. Ya kasusnya beredar malian. Ngono iku kadang-kadang wis terjadi bolak-balik. Lah iku dilala sing diseret dikeloni mang ternyata ibu rumah tangga. Itu apa? PSK sing biasa ngladeni konoan. Wa nabi zaim, aku hanya nyangka tok sian. Nyangka tok. Apa nyangka tok? Apa nyangka tok iki? Jadi si prasangka. Dadi ana sing bengok-bengok, "Hei, maling." Mosok langsung diarani maling. "Hei. Golongane unta-unta sampean nyolong ya." Lah sampean kelangan apa? Pialane raja. Aku ya sik ngarani tok lho ya, durung ana buktine. Ya sapa sing terbukti ya engko dituduh terdakwa. Jadi ngene iku apa rekayasa Nabi Yusuf ya apa supaya dulure iku iso kari sehingga gak katut karo dulur-dulur saudara-saudara tirinya. Jadi ngene iku. Terus piye terus sih? Ya kita tunggu episode selanjutnya. Jangan di sini ada pertanyaan. Nyono lino. Hah? Nyono. Zaimun. Sik nyono ngira-ngira tok. Himlu bair. Himlu ngemot bairun unta, ngemot unta. Unta sing ngemot. Oh, gak tau diwaca ngemut ngono, ngemut unta. Bisa ngemut unta. Wana lan utawi ingsun bi kelawan ma iku zaimun hanya nyangka. Waliman waliman lan kanggone wong ya sing terbukti mencuri tak tuduh mencuri. Lah nek liyane kan ya sik gorong apa? Sik tersangka tok, durung sampai tertuduh, terbukti, terdakwa. Lah ini ana prasangka tak praduga tak bersalah. Baru ana buktine kok dituduh pasti sami pelaku. Ya kudu di apa? Konfirmasi, terus dikontradiksi, dikontrainformasi. Pelakune ABC, yo aja ditakoni bareng gantian takone iku. Kadang-kadang pengakuan salah siji wis digawe
patokan liyane salah, hanya wong kita sing bener. Kadang-kadang ngono iku apa meneh nek kono sing ana hubungan apa-apa ngono. Kan kan? Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma orang tua Sayyidil istighfar. Antivirus. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina tsabbit aqdamana wansirna ala qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajiنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.